Caping Gunung Wengis. Caping Gunung. Kita kena terwajib Mama Putra yang wonten dalam Bangli itu saking Pak Guru Kesno Mama Putra oke ini wonten Bangli kirim saking Pak Guru Kesno Pak Rina Jumati Lampian Oki Mbak Bejo wonten Dung Dedang Sugeng Besani Pak Rina Jumati Lampian Oki Mbak Bejo Dung Dedang Pak Wo Sarbianto Sugeng Dalu wo Legeng wo Di wonge wong mulai mulai Sliramu
kumpul dadi siji. Lah ku piye? Kae dipek supri yo kenek kok. Kok lengit tenang natimu Mas Pri. Pri piye Pri? Tanpa kesal tega tinggalan Allah kadur dur, Allah kadur dur. balik nang balining tresno nono. Ana. Aja nganti odar ilang Sip. mesra. Jogete Pak Guru Kesno Jan. Ayo